ajar sampean. Dihiling. Biang. Corok. Iku kesasar mengesini nih anak. Yang bori kelek. Pernah kena. Corok. Iku kune geding. Pirang bulan ora dibasu-basu. Corok. Mene. Bocah koyak. Ih, maning. Lah kasih peta. Orang sing lanang, orang sing wadon. Gabren, gabren, gabren. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wen. Lah dulu. Eh, bapaknya seri dulu mah. Ai dulu mah bapaknya becakin. Bobokan besrak-serak jampin apa sana bu? Obatnya apa kan? Becakan. Iya. Oke, larang obatnya. Kopi dah kono bu. 200.000. 200.000 obatnya bu. Nginunge. Nginunge. 50.000. Nginunge ku obatnya ku. Mas. Iya saya. Barangnya makun gue selingkuhannya sampean ya. Kembas buru-buru garap selingkuhan. Oh, gendakannya sampean. Yang selera mempercaya, kembas orang dia gendakan diajak. Hari konon? Apa sih sih dari kesalahannya kembas? Ih, jari sampean kok bocek-bocek mau wadon. Wong wadonnya bapuk, siapa nih sampean? Oh, selera mu cemburu kelawan wong wadon sih di bocek nih kembas. Aduh, ya wis barang tentu. Siapa wong wadonnya wong lanang bocek-bocek wong sejen beli cemburu? Oh. Aja salah sangka sayang. Dudu demenan Kang Mas, dudu demenan Kang Mas, dudu apa-apa nih Kang Mas sayang. Wong wadon sing lemu kan? Iya. Sing diboceng-boceng nih Kang Mas. Mboke Kang Mas sayang. Subhanallah. Siapa je bu? Mboke. Mboke. Mboke je. Bangan si nambah nih mata, dadi mboke. Nambah nih apa? Mataku, nih anak. Dadi mboke bocakin si nambah nih mataku. Iya. Tinggali ngampun. Uru beli. Arane mboke Kang Mas. Mbok. Semadesi. Sapa? Semadesi. Desi Ratna Sruwet. Sampeyan iku ngadiraken. Arane mboke jek si Desi Ratna Sruwet. Kang beli sisi dari Semadesi ku saya. Yang temen. Bos Dewi Chandra. Ah. Nyambung sama beli kau, beli bro ya. Sing diboceng-boceng ning Kang Mas ku ya mboke Kang Mas saya. Ai, dadi sing diboceng-boceng sampeyan ku mboke Kang. Mboke Kang Mas. Kang Mas Wiranata. Bulane aja gampang cemburuan dadi wong wadon. Do Mas, mama kenyene gane mengkon lamun kula wis ndukung ngomongane wong sejen. Sofia. Ya. Yeah? Lamun Kang Mas kudu ngomong. Kaya-kaya ningatine Kang Mas ra kawung adulean. Terkecuali Sofia sing selalu dijambangan atine Kang Mas. Sing bener ya Kang Mas. Percayalah saya. Lah kau wadon yang lihat ati nih Kang Mas. Cuman Sofia siji sing dadi idamane ati Kang Mas saya. Kula mawatir Mas terus terang. Sebab apa? Wong lanang zaman sekian manis ning awale, manis ning segala ucapane, pada kenyataane ake sing doyan nyakiti. Apa katon? Ibat ini Kang Mas wong lanang sing pembohong. Wong lanang sing gampang ngumbar cinta saya. Dalam yang lautan bisa dijag-jagi Kang Mas ananing cetek hati ini menusa langka sing warung diajak kula dalam supaya seliramu yakin dan percaya seliramu artek kawa jalan-jalan saya mendih artek pameratan yen Kang Mas duwi demendan Kang ayini laksana bidadari sing Kang Yangan numpak apa Mas? Numpak beca terus? Supaya jalan-jalan ini awe bari dengtun pilih mengkubalike alaiya Kang Mas setuju saya setuju sepenting selera memungku percaya yang Kang Mas cuma kelawan selera duwe rasa cinta Kang hormati ayu penganten sarang Mas penganten salam saking Mbak Aam segala ning Taiwan kong diajaran kulon diajen salam Kang Mas kagak kenal Kang Mas arang ngomong rasa pedu sima gagak ginteng ini kemas orang yang tak bakal seti yang ingin janji ini apa ya baru nesu takkan akar balik panik ajak mas ini di pikirku
wis kawin mangke tonton nendang beca wong loro doae Kang Mas kanggo kanggo mene bagus semoga jadi waras amin semoga segera oleh kemuliaan dan oleh keajaiban Gusti Allah kanggo mene yuyune gede segera waras mulia jati temen ya yang ya ya mene robi waktu asing paling sayang bangkat nonton nunggang beca wong loro terserah arah anggo dalan mimpi mending laku lurungi dalan si sepi ingin memadu cinta dadi mending sekian rumah nonton film percinta kanggo prate yen mengko wis kawin mangkat nonton nunggang beca wong loro kula mau matir mengko ketangguhan terserah arep anggo jalan pamajan aku sekarang mending laku awal-awal lurune dalan sing sepi alhamdulillah saya la dalam Kang Mas. Kang Mas merasa terhibur kaya-kaya lah kau bahagia terkecuali Kang Mas sawise Kang Mas bisa memadu cinta kelawan Sofia. Aku sekelau gak sejujurnya pada Mas. Mm-hmm. Pengen segera membangun lagi geng rumah tangga kelawan sampean. Banget deh sabar. Aja khawatir sayang. Lalu sekedar pengen dikawin. Iya. Wani asoy. Subhanallah. Ada buat kita mah klik. Mantek begambreng. Sofia. Nun. Ya sing elinga ganok nyebutaka. Sira wong loro ki durung dadi muhrim. Ngerti, Pak. Oh. Patiwen. Dalem. Patiwen aja salah praduga. Sing percaya. Wiradata pasti bisa jaga martabat, Pak. Ya khawatir, priwena bae gebokaten anak hal sing ora dipengeni. Sing percaya, Pak. Sedajan cinta ning Kang Mas Wiradata ya diajeng kelawan Sofia. Bener-bener luar biasa. Kanan. Tapi sing masih bisa anduning kariswa. Yen Mbak Wiranata seneng karo dirine Sofia ya tinggal teka abah ini pamayahan ngomong baik-baik karo wong tua. Kok. Mengkonon jaga Mas. Apa ya sekiranya Sofia setuju? Lamun Kang Mas hadir satu saat, sengguni memberi pinang, peminang kelawan segera. Ya banget bisa setuju. Oh, sing diharapaken. Kaya-kayane sapa wong wadon sing gelem dadi dolan. Alhamdulillah. Matur kesuwen diajeng. Yen dene makaten Kang Mas, kula kelawan sampeyan berpisah sementara oh. Ya, Mas. Ajak lalin. Salam kanggo Bapak Nabi ya sayang. Nggih. Yen Kang Mas wirata satu saat pasti hadir sangkon meminang Sofia. Nanging ngawas Kang Mas.
tugas yang sampean lumaku bariknya ndak macan lucul ya mas. Ya yuk ayo ayo sayang ya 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 sewang lapa ya mas. Selamat berpisah, selamat berjumpa bengku ya sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya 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 nak iya nak iya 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 udah soalnya ndak macan. Sujang kerut sejak tinuman, sujang gunung mampir ayungan, sumpah sumpah limpean, pantas luwes disawangi, kaya erana bapak erana, sarang bapak belanti, mama cike aja lali, sarang kang tegonge kedip, bosol kenekti. Ayo tiara ayo nina minangka ne wong kebang mangpang dewe sang mimi hati nok hati singgah mabes mimi tati nok pasti kepi bapak tuan rumah sarang ibu tuan rumah ikedi mama hati anak kustono sarang mimi ajatas niti nok kewi singgira ngate sarang angin atai di papa edenu, papa edetian. Ayerana, matur kesuwun. Ayerana, matur kesuwun. Sarangkan tegonge kering botolkan. Papa bela, papa ecikake. Orang anak, papa bela. Sarang mimi cikane keding wong sing paling sayang, wong sing paling emang lan sayang. Mama e cika dewe, sarang ayah nyarana e keding ayah nyarana, sarang mama e rana e keding wong sing paling emang lan sayang. Mama e rana ayah nyarana. Katurake kesuwun sanget orang ana wong kang paling emang orang ana wong kang paling sayang kang tegung minangka sing ditembangi bos dewe sampun lali sawase sarang nokwati minangka sing duwe mabes dewe sarang mimi watine kedi sampun lali mimi tati kang paling sayang lane nyawang jagat kaya sintron ngamun-ngamun kaya jagat melu nangisi kaya jagat melu prihatin kelawan keberadaan dirine Dewi Tananasari waktu saat saya sering ayahnya tiara ekedi ya Allah Gusti Kang Maha Suci rasa bingung kang ora ketemu ning tungtung rasa bena kang ora nananing sudan singawit isun nembe rumah tangga sampai lawas jaman pinang jauh kebang mangpang paling emang nembeni waktu saat saiki sung rasakakan tanda tanya kelawan sifatnya sing dadi laki acuh tak acuh hari disugi banyu ora pernah diinum disugi sega ora gelem dipang sarang pas pelet weldare kode kampel saya hari diajak ngobrol selalu membungkam seribu bahasa tali cobaan apa ini ternyata lama dipikir bener segala ucapannya wong tua zaman kuno ayahnya rata ngaturakan kesulitan bawasannya koripan manusia kang sumrambani alam dunia ikiliri batakan roda sing lagi motor kadang dadi dhuwur kadang dadi esor kadang enak kadang blenak kadang seneng sing akeh ya susah amin
Ya Allah, Gusti Kang Maha Suci. Ya. Astagfirullahalazim. Nyebut. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Istighfar. Istighfar bengal menit. Nafsu birahi aja pada diumbar. Aduh, bapaknya Edwin. Ya. Kuna sabar konon kaya. Ya iya. Mopok ini hari sebenarnya Pak, kita ku yakin terbenaran. Tanggung. Aduh iya. Wis karoan mikir laki ora karuan. Hari kon gulati laki ne sampe. Jir, sebenarnya kudu ngomong mah. Keceluk bawasane Tanana Sari kudu laki anake wong agung. Anake wong sugi ya iya. Anake wong sugi, anake pemimpin. Ya ku anake penembahan ratu sing wilayah Cirebon. Iya, gede lebaran sih yuk. Aduh, gede lebaran tombol dolaning mertua. Iya. Hari wong dolan mertua ku kudu ana gawane ora? Kudu ana gawane. Mbok gula watu sepringkil. Kudu. Mbok ayam sepupu. Heeh. Hari ku wonten boro kanggo mertua dewek bae ka klanti. Kaya rabi tukang gampang ora waktu dolaning mertua. Berarti pada anak-anak bature ya. Iya. Ya ning anane mah ya. Mesuk ku lakene sampe ku marek ning kula. Kenapa, Je? Curhat. Lah, aku ini curhat keding ta. Nang apa aja ngomong apa? Ki jemang jerapi ini kita kekurang nerima kaken. Ngomongnya ko? Kurang sepira aja kulaki je. Apa je? Sing banak kan digawakan seplastik bandeng jora. Kan mak kepoko iwak sing beli kanggoan ya anggere bae kanggo tangga. Barang mubengi digawakan pindang jora. Kuno. Masih kurang nerima baik. Iya nih anu nemah. Kelingan bayan ya di rabi doya niwak kok. Sampai ini sengaja bersyukur sengaja dengan iya nih kan, segala sesuatu yang memang kudu disyukuri. Maka disyukuri legowo. Oh. Ya insya Allah, ya rakana. Iya nih kan. Ya yang bagian kaya kon gong laki ini kita lah. Oh, karena wong ganteng, wong pinter makanya gong laki ini batur. Bu temen ganteng ke laki ini sampean nih kan. Jadi sapa nih kan. Semana ganteng aja. Ganteng kan laki ini kita kah? Yeah. Pekatan gantengnya larani weteng. Lamun dibanding sekebon binatang. Ji, bagus lakine sampean. Anane mah iya ningan. Aja lo kan pengen dua laki ganteng bokat larani weteng. Oh. Aja dua laki bagus bokat larani usus. Bakal milih laki sing ya. Setia. Oke, yo. Sing emaning keluarga. Gremeng-gremenge mambu mangkus, Ki. Iya, gawe crocot ni weteng bae mangkus. Yakin mau hidup hidup apa? Metu ning jaba supaya jembar pikirannya. Iya. Apa maninya apa pemandangan sing indah? Pun ku masya Allah, bapak pengantin ya, boleh walewane. Ya, siapa sih sing lagi pengantinan ku? Sing dari pengantin ya? Iya. Balik lagi esok sing Taiwan gini yuk. Tahu lagi esok balik sing Taiwan. Duitnya dulu purba kenaca. Aduh, masih kocos ya. Ngomong emang. Priwen je. Gar pengalungi seri ganas, cuma ngomong emang. Sing blenger ga? Ada aja. Sedih kalungi seri ganas mama tak blenger kono. Aduh iya ningan bakal kayak kan kenian kita lagi nom ya. Ya. Aduh, ngora pakai pengantin adalah kursi serba putih serba mewah. Namun kena diputone make tartak putone mani bari dadi nom mani make Taiwan ah. Ayo ayu. Kanggo ngormati mas pengantin ya, yuk pengantin. Karo sing do shooting CPR. CPR. Mas Nono. CPR orangnya ga. Karo bos tahu mangkus. Iya dia peratak dia peruntuk apa maning kagai batuan rumah kagai sedulur seniman seniwati. Nokwati sing paling sayang. Sing dua wilayah Wisem. Sing dua wilayah. Iya nang Kasdin, tangnya kena iku. Pada kelabasan kono. Nokwati sing dua mabes. Mas pengantin, ya pengantin sing paling sayang. Kanggo nok adepi ayu, nok dewi keding bos cilik kada ketunggal. Mime yuyu mime ropi. Kiranane sunduwe demenan
berarti nomor siji sing tegadeni berarti jelas berani. Aduh bingung pikiran aneh sungguh demenan loro pada gantengnya. Masih kanggo sing duwe soting Mas Nono Yayang Yayat Mimi Rofi Mas Manten Masih kanggo Mimi Yuyu Mamai Bagus Mimi Bagus Sumpah manik si cici terpilih perasaan aduh beli sampai hati sama mi ibu aja bos jeruk mau jumpa ini aja bos jeruk seumpama nih si cici terpilih perasaan aduh beli sampai hati yen wong korone arep tak pilih kabe tentu ora pada gelang limane aduh bingung pikiranane sunduwe jemenan loro pada gantenge aduh kete pikiranane sunduwe jemenan loro pada kasepe bisik arep tak pilih makamene seneng ati namon siji sing tegadeni berarti jelas rani aduh ibu adem kok jeruk sayang sungguhe jemenan loro pada gantenge aduh ibu adem kok jeruk paling enak sungguhe jemenan loro pada kasepe ibu adem kok jeruk wong jomblang pater kesung masih kanggo ibu tuan rumah bapak tuan rumah sekeluarga semoga berbahagia selalu barang aneka tunggal kanggo sing desa tinggi gedhi masih kanggo mas pengantin nyai pengantin sumpah manik cici sing kepilih perasaan aduh bi sampai hati ibu adem bos jeruk wong jumlah kanggono kuati mimewati kaya bunda etiara sumpah manik siji sing kepilih perasaan aduh bi sampai hati dia ngorone arep tak pilih kabe tentu ora pada gelang rimane aduh bingung pikiranane sunduwe jemenan loro pada gantenge keter pikiranane sunduwe jemenan loro pada kasepe bisik arep kepilih kok kepi apa no dewi amon siji sing tegadeni berarti
serani. Aduh, bingung kiranane. Sungguhe jemenan loro pada gantene. Aduh, los jeruk si paling sayang aku hati. Sungguhe jemenan loro pada kasepe. Iya ningan wong jumpleng bos jeruk. Oh. Malam memeriahkan acara perkawinannya Mas Panten. Iya. Iya. Ya, sekian maurah. Wis digawa hiburan. Wis. Digawa tetembangan. Tapi ya angger bae. Are wong kegula durung ketemu ya gawe penasaran. Sekian menak kan apa lanjutakan perjalanan? Ya. Bokatan ke sore ning dalan. Nanti kini mampane. Ah. Iku ku iku wonge. Ku wonge ku sing digulati ku. Ah, weru. Laki ne kita ono arek kudu ngomong. Laki sampean. Ya, iya. Biar kok si ganteng ya Yu ya. Ganteng. Masyaallah, lamun sawang sing guri yuk. Kayak apa ya? Ah, lamun buat wayang-wayang. Lamun di sawang sing guri lir bartakan wayang-wayang apa Pak Manis? Putra Pringgandani yuk. Gatot Kaca. Raden Gatot Kaca. Otot kawat balung besi. Otot kawat balung besi. Yes. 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 Gatot Kaca. Coy. Wong jumbleng. Wani ganteng payah serganase. Gatot Kaca bagian wonge ireng. Iya, ireng cemani. Nah, lamun singiringan. Bakal singiringan kaya siapa Bapak Nesa? Ye, ya wayang mani ya ninganan. Oh, kaya wayang apa kono? Lamun singiringan. Iya. Kaya wayang Anterja. Ku Anterja bisa mendem kuno kutune ulat dot idi sing nyokot tukang.